Sopo sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Ning nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong. Kacaryan putra lamun gawekasan yeka wis anggeni waya wis anggeni maya Wisnu Pratinta ngong wis anggeni maya Wisnu Pratinta tanggung jawab. Halo, Dewa wis teng kleper ning parang pring apus. Papan padusunan nggo namu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese dukuh sing kurang tanggung jawab. Tru. Hmm. Aku wangi ya, Tru? Iya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lono kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora kowe ya adiku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gatuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis tok wis rasah. Ya semen nek kakane areng wangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang teng mentalit ngono mbok mudar ya, Men. Ayo wis. Ya wis. Rangi wangi ora apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur. Truk. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kuwi nduwe kepinginan nduwe kegayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat, kuwi dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Hmm. Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa kuwi oke banget. Bathara Indra. Doro Dono, Doro Kasino. Ora. Kuwi Warkop. Bedoro Warkop beda. Bedoro Indra, Bedoro Bromo. Bedoro Bromo iki Bedoro Dewaning Geni. Wah iya, oke ora masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bedoro Indra iki piye. Glut. Heeh. Bedoro Bromo. Bedoro Bromo Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana apa? Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Seblak angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu.
Kowe ajane gak aku ya, Mas. Ora, aja kuatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Heeh. Aku ngempek kamu ten, Le. Oke. Loro wong loro mati kowe dhewe ya, Gus iki. Omonganmu iso ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur. Gawe Kisra ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman ku, Tru. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo ora usah kok ngomong yo. Dodi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo omong pranangguna magawe gelar ira wangwang oh sapa itu Dewa no, jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane wanda iki kudu. Kudu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Ambu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kualat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualat to. Mancen nekat nang. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arepa derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plak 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 plak. Tatin mumbul apa? Ora. Kok bleke akeh banget. Nggih mumbul-mumbul. Loh, ih kowe. Hah?
Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Loh, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Ha kok bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak iki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Kuwi omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ana ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing ta kepidak menungsa ngolek butuh manes, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harus tak wedeni awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jeneng ngewangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani haraku. Tak dene ngono kuwi. Gak seneng ndara gayeng. Wani haraku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa apamu? Ki mergane ning pati opang ha layane. Iki mergane ya maju Bathara Indra. Thank you.
are mati itu lho sebabnya nonton ini suka kaduan rapati oke tak ya woy jiri ya nonton suka kaduan no. Betul itu ngantem sirahku petan mataku tiba woy kena beluk canda sirahku seret duantem cengelku diek muntah aku itu lho mangan apa? Mengangin ada kelebon apa-apa tak usah ya mau tanda sauna duantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena ta, Dru? Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh ta. Raton jo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh. Heeh. Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Wuhu, jose. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkruk seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dhek aku. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. No. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dianampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tok anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jalan mau yakin ta iki. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Warung. Warung. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake, Mas. Us. Anggo ngomong kok udan terandhe geni. Eh. Kowe dan. Wah. Aku ngajar tenan. Dewa-dewa do diecer tenan.
Are ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Wiladal, ngidapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoki geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bubu-bubu-bubu aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, Munia. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Eh, candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Pidana aku mungsuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Loh. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok kok. Wila dalah, mati sing iki margane pati mergane. Maleso. Mati ya. Piye, Kang? Dara Brahmane bajigur ana. Ang apa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules, mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek estel. Moh. Leren kok golek estel barang ora. Tulung iki nek ora tau ombene weteng kula tenan golekno estel bayar ana sisan. Wah. Jan nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyerot tambegan ngono wis mari. Mah, wetenge lulus-lulus. Oh. Ora ukuran kok kowe iki. Penyakiten iki kowe. Kok gedhe banget semono to, Gong? Mbok rasah trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung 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 tung. Padahal kelontong sampi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang ro Bathara Brahma. Ye, ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe yo sedih to? Ah, sedih. Aku adimu. Ah, yo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Eh, Bagong aja mlayu legane kae. Wah. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya.
Oh sing jabuti nyawane titah. Yo pancen keporo nyoto. Ora gelem seminggrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten esuk mati jenenge. Oh. Gong saka cangkem tangile aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak timlokke ning awakmu tangi gong baru nyawa kirek kowe ya gong waduh Mbak, wis cilaka iki. Wah. Wah, ah, ayo dite atiku ayo. Wah, metro ayo. Kandak wae. Alhamdulillah bener Gong yo Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Heeh. Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok warane wuh ngono. Kleru nyawa kirek. Wah, sian. Are tak dol ta? Ora yo. Are didol-didol ora. Lho yo Madipati sing ngoyak. Minggir yo. Are tak apa? Jabut genti nyawane Gong Gong. Men pokoke. Jabut genti mudar wae. Adake anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balike Gong, ora tangu. Lho. Are dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Ana menu iso iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutruk di ngonone kuwi. Kejengket panis e. Kuwi nang anu sok aleman e.
Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran piro kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal kok tak ajar? Iya, iya, iya. Wah, lah edan dipreteli nya. Nya. Ayo kuwi kan opo jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wala wis. Ya. Nah, iki tambani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Ku ngopo? Ku dikerok jenggot iki. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu iki wedhus ben mana? Kok ya men kowe iki senengane kok seneng ora? Eh, sono mulai kana. Ya ki kowe ya. Wes bali kana, mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah.